Majo. Ha iki cah loro iki sing lagi mumbul ana ing jagating dunia maya. Alhamdulillah. Ya, pokoknya sing penting tetap amanah. Pengemban budaya. Cocok ora kowe Majo? Cocok. Kene cocoknya cocok wong lanang karo wedok. Ya. Wedok karo wedok kuwi ra cocok. Wis suwi ra ketemu arep ngomong apa cah loro kuwi. Suwen aku biyen ngomong aku ora tak ngomong langsung terus. Langsung iya, Bang. Salaman. Oh iya. Kabare piye? Kabare piye? Sehat. Sehat. Jaga basi. Para ono to mangkane. Aku biyen Aku sama Mas Ardi ini sama-sama kalem soalnya orangnya. Wong lanang yo kok lakon ngono lho, gagak ngono lho, Di. Ajar ono, Mas. Apa iki?